Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh dek yo. Lah iki kabeh dalang dicedheki ya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Lah betul lho ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane apa to? Apa kan Trauma to kowe. jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Pisan. Nggih. Saya Gendita kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Ayo. Iya. Mbak Trihastuti mumpung ngene jembar, Mbak Okvalica, Mbak Birgita, Mbak Winong. Ayo ngene jembar iki. Ayo. Lagu senengane Pak E. Ya. Bapak Semar. Ya. Apa le? Karyanipun Ki Dalang Siswantara saking Laladan Kediri. Ayo. Ayo. Kiter Sumilir. Ayo. Ayo, coba. Ya berdiri yuk. Ayo. Kerja. Ayo. Ayo, mongan, bota-boto. Tenan iki apik tenan iki sinden. Kowe molat-molat kaya batangi turu to nang kowe iki nang. Keram Pak kakinya Pak. Grigingen Pak, Gringingan, oh ya mergo kesuwen linggo ya. Suwane linggo. Ah ya sorry. Engko bar ki kowe ngadeg terus ora apa-apa nganti tancep kayon. Enggak Pak, enggak. Mbak Tuti baik-baik saja nggih, sehat nggih. Sehat. Ah nggih. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Lica. Nggih, pripun, Pak? Nggih, sehat nggih, semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Nggih. Mbak Birgita oke. Oke, Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel, Pak. Kesel. Anu Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Lah ndi ora kok upload? Gak oleh Pak karo. Judane. Nah, kalau kowe foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu lek ngangge kathok ireng cendhake lho. Alah, kuwi terus mesti. Wegel aku. Terus kene kayak Ternyata emoticon. semua laki-laki itu sama. Guyon nduk, guyon. Malah serah percaya. Tegese aku senenge ngerti, wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Ngono kuwi. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya Ken ya? Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalang tuh emang kayak gitu semuanya. Ketoke tuh. ngerayu-ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luki mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Nek aku aman berarti ya, Pak. Aman aku berarti. Hah? Kula Korban aman. apa, Pak? Apa? Korban apa? Lurah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan ora iki. Mbak Ova iki lho pinter sesama penarine. Oh, wah. Lah terus wong loro joget karonsene wah. Bablas neng kamar dek. Nyetel kaset tipe kan neng kamar. Oh, kan kudu ana audione. Latihan ya, Pak. Hah? Latihannya teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Ayo ning tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madangkara ya kiter sumiler. Siap, maaf, Bapak yo ngene iki. Wah, jan wis. Bapake gur omongane tok ditenani wedi nduk asline. Ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Oh, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya Pek ta arepe padha piye? wae. Iya. Mula sing hati-hati lek golek calone sing hati-hati. Lek kangge iki sing lanang sing hati-hati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki Aku kabeh ya. menjadi takut tambah dewasa ya. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Lah, betul lho ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh dek yo. Lah iki kabeh dalang dicedheki ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo, Kitir Sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi yuk. Sama Kinopal. Ayo.
Badangkara. Mas Hafid Mahendra Tugeng Laras Mas. Ya. Bapak Ki Dalang Suryanto Karanggede nyuwun pangestu Bapak nggih. Terima kasih. Wong kono yo radang nah-neh ora. Laren nduk, laren. Nggih. Makasih Bu Kesi engko tutno ki nduk niken karo sampean ngurusi administrasi. Makasih. Aku tak melanjutkan kerja. Ayo. Dalang kerja lho lho. Pokoknya selamat sukses untuk Hotel Merkur.